Satriya Bagus, Raden Janaka, Nalendra Yaksa, Kumba Yaksa. Kowe sing nyidra garwaku rambut balik tak pecah siramu. Wah, konangan. Ah, mati dene. Wah! Ayo amuk. Lah dalah mejanane temen. Arjuna mundur Werkudara ya kalah. Lah apa kudu aku? Apa jeneng Leling Semi? Ing atase mung wujud Nalendra Yaksa kok Tuduna Tandrawati ngenanapakake kridaning Nalendra Yaksa mau. Ya, aja seneng-seneng tak goleke jago kowe leganing atiku. Ya Kang ya. Ya, wektune. Ha iya. Bila isih ana sing nyawer ora? Ketoke ora iki. Heeh. Sarep rampung kok ya. Iya. Ingat, ting. Apa? Besok malam ya Wayang Climen bekerja sama karo Badan Kebudayaan Pusat PDIP Jakarta. Ya. Tanggal 1 Wayang Garuda di Sanata Dharma ya live streaming lumantar Dalang Sena. Ya. Tanggal 3 Wayang Climen meneh, Truk. Oh iya. Tanggal 6 Wayang Climen meneh, Truk. Wah, nek seneng ki yo. Sing seneng iki brangus-brangus mburi iki. Ya wis ora apa-apa. Ning yaning talaka kadilanget oh Mambang Pantepasulan Pamaneka Lintang Tulya Kusumayana Sumawur
Ayat langening kalan wanat gelar pandhan muncar non lir kekunang surem sorot etan padang om nuwun sewu Kanjeng Pangeran mbok ya wis nggonmu tansah nawung sungkawa ingkang kaya mengkono Kanjeng Pangeran. Nuwun pangapunten Pangeran. Wingi monggo tumunten maring pangandikan. Nadyan kula menika mangertos kados menapa to kodheng Bengkali Patuko Pangeran Arjuna nanging kula suwun kanthi sanget babagan perkawis menika munggi karembak supados sak mangke pinanggya pepadhang Pangeran. Pripun Den? Keng garwa sampun sami matur kados mekaten. Janjane enten apa, Kakang Semar? Kula wonten dawuh. Waswatara sak Candretung lungun dina samengko iki. Madukara kelangan pusaka, Kakang. Kelangan pusaka? Ya pancen kaya mengkono. Lah sebabe napa lan pusaka napa sing ical? Mongko ingkang murca saka kasatriyan ora ana kejaba mung Kyai Pasopati. Kakang persasat pepes bayu kang tapis yen to nganti aku ora pinanggya kelawan pusaka paringaning jawata kang aran Kyai Pasopati. Kakang Semar Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti sing jeneng barang ilang niku nek mboten digoleki nek mung ditinggal meneng mawon kaya ngoten niku ya ora bakal ketemu. Sejatine aku wis kawit mau yen to bakal budal angupaya pusaka. Nanging bareng kelingan kelawan impen ingkang dak lakoni kaya mangu-mangu rasaku. Napa melih? Ngrembug babakan pusaka durung rampung kok bab impen sampeyan ngendikake. Katon yen to garwaku Wara Srikandhi nitih krata nanging tanpa kinusiran dening sapa wae. Kreta mau mahawan gegono ilang tak kedhepake Kakang kuwatir melang-melang rasaning ati kaya ninggal jejabang ning tepining balumbang. Yen to aku goleki kelawan murcaning Kyai Pasopati. Kakang Semar marika den mrayitna semuriris eka balik titiyani Gandayani. Lah pripun? Lah napa kersane sampeyan boten badhe upaya Kyai Pasopati? Niatku bakal goleki nanging kawatir kelawan garwa Madukara. Ngeten mawon. Napa kula kalih gareng keri riki sampeyan tindak kalih Bagong kalih Semar ngupaya pusaka. Ngoten mawon napa dipilih mawon Bagong sing keri riki kula kalih gareng kalih Semar budal napa Semar teng keri teng riki. Nek Semar keri teng riki niku tadahe akeh. Semar niku mangane ora umum. Nek sampean malah boros. Petruk njaluk didak nganggo sepatu bal. Ameng areng idahe kok dadak tuku sepatu bal. Pancen setan kowe lah. Kakang Semar, wonten dawuh. Kakang wae melu kelawan tindakku. Petruk melu kelawan aku, Gareng kelawan melu aku. Lah terus sing jaga Ndara-ndara putri, Bagongan. Kowe tak dawuhke rining Madukara. Nggih. Reksanen bendaramu sakarone. Waduh. Kula mengijen. Iya kowe dhewe. Lan ngertiya yen pancen kowe wis saguh. Aja mung kandhekku ning pangucap nang kababaro tekan pakarti tegese ngene. Yen nganti ana apa-apa ing temandu lawan garwaku yen nganti babak kulite gedhe katriwandan. Nyawamu sing dadi jole. Wah, abot iki. Piye, Tru? Manut wae, dawuhe Ndara ki manuta wae.
Manuta wae men cepak patimu manuta wae. Ora sandadak werna-werna nderek kersane Ndara. Nggih, pun sendika ngestakaken dawuh. Wani nanggung perkarane, kula tanggung bakarane. Wale. Kula tanggung perkarane jagung bakarane. Jagung bakarane kula tanggung. Kula maem kabeh. Ayo Kakang Semar tutna laku jantraku Kakang Loyonto. Nggih, monggo kula dherekaken. Mulat mara sang Arjuna semana kang kamanungsan. Ong ong hati ya Kang. Bagong, wonten dawuh ora ana jamak lumayan to papan kene kuwi papaning para wanita. Nggih. Arepa kowe dipasrahi dening Kanjeng Paren. Nanging lumrahe rak ya jaga ana sak njabaning taman Madukara. Oh nggih. Aja ana wong kang bisa mlebu jroning taman. Elinga yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan aku lan Yayi Wara Srikandhi. Bakal gedhe pidanane. Ngestakaken dawuh kula ajeng jaga teng jaba mawon. Teng mriki kula ya ora kuat karo wong ayu-ayu kaya ngoten iki. Iki ra aku nglambrang tekan endi-endi. Iya. Pun nyuwun pamit sing atos-atos. Kowe sing ati-ati Bagong. Nggih. Utawa tata kate Wisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 ladan jebul mandi pangestune Pandya Bedhari Durga kekalangan ana ing gegantang Dasawangi sor kasatyan Madukara sepi samun ora eneng apa-apa jana ing kengalok kelangan. Wara Srikandhi kowe bakal tak cidra jinatu krama dening Prabu Kumbayaksa Wara Srikandhi. Dewa Srikandhi ora ngerti sangkan parane Wara Srikandhi cinidra dening Nalendra Yaksa Panakawan Bagong non Panakawan Bagong wonten dawuh kok sumengkale undang-undang srone ra jamak-jamak enten apa Bagong bareng kowe metu saka taman jagana ing lawanging taman kowe tak kandhani nggih Srikandhi ilang teng Jalan Sukun Kairak Kandri iki Srikandhi. Wah, Srikandhi ingkang rayi. Iya, garwane Ndara Janaka sing ingkang rayi. Iya. Teng pundi? Ilang Bagong dicolong Ratu Buta.
Aku weruh dhewe kowe nyusula Kanjeng Paran matek. Aku lho nek nusul mesti Bagong, kowe tak kon tunggu weruh Sri Kandi. Kok ora tanggung jawab. Longgo warung waduh. Nek warunge isih enten apa-apane. Nek wis entek-entekang. Ajeng napa kula? Nek ditusuk, dipanah jagung bakarane. Apa ndi? Wis tanggung perkarane. Kowe nek wani ya wani, nek ora ya ora. Nggih, pun tak antepi lak matur Ndara Janaka nek kanane madu karo kaya ngenten. Pripun? Le tindak kok mandeg mangu atine mboten jenjem nggih. Iya, Kakang Semar. Kelingan Madukara. Empun mboten sadigagas wong nyatane enten sing jaga. Anak kula Bagong niku nek pun duwe tanggung jawab arep wonge glece kaya ngoten nika ning ora mingkuh saka tanggung jawab. Nggih kok, Den. Nika niku jaga kampung Dina Impring niku kowe ora tau mulih kok awan bengi teng riku kok. Wong dasare ya ora ndek omah Bagong. Dadi ya wis ming teng riku niku. Kalih ngenteni wong kei rokok, wong liwat ngekeki dhuwit ngoten niku wis Bagong niku wis regepe ra jamak-jamak. Nggih pun mboten usah kuwatir, Ndara. Ning atiku kok ora penak. Ndara, kendel Ndara. Ana kawan Bagong eneng apa? Ngaturaken kedrawasan. Sekawit kula dipun dawuhi jagi ndara-ndara garwa panjenengan Ndara Sembadra Ndara Wara Sri Kandi. Iya, ening lelakon apa? Kok raimu pucet? Bagong apa kok? Kringetmu anti kaya ngono kuwi teng dlewer. Ngapa Gong kok raimu cipet? Pucet kok cipet ora? Ngapa Gong jujur? Bagong eneng apa? Sewu-sewu kalepatan. Ya Gong pangasa mangke Ndara. Eneng apa? Niki wau kula kok njaga Ndara Wara Sri Kandi. Ngapa Gong kok nangis ki? Ngapa kowe iki ngedeg-degi wong tuwa nangis ki ngapa? Bagong kok ndagel ki ngapa? Ndagel cengelmu semplok kowe. Kena mili air mataku. Aduh nek ndagel. Eneng apa? Anu Ndara ngaturaken ketiwasan. Enten sing ical. Sing ilang apa? Ban. Ayo wong nek kulino sembrono culeken mripate kereng. Aja sembrono sing ilang apa? Kawis kula kanca jaga Ndara Sembadra kalih Ndara Wara Sri Kandi. Iya. Terus kalih Ndara Wara Sembadra kan jaga teng jaba. Kula mung disangoni klasa secuil. Iya, wajibe wong jaga pancen ning jabaning kori. Nggih. Ning Ndara Sembadra celuk-celuk kalih kula. Garwaku nyeluk kowe. Nggih. Sebabe ngopo? Wara Sri Kandi ilang dibetok kalpi. Reng, rasa reng, wis rasa. Tonyo lho. Iki serius. Kalpi nabrak ndasmu iku. Gareng kok nesu. Kalpi piye sing ndek aku e. Oh. Mboten aku sing dikira nyolong ora. Wong bane we. Alus kaya ben ngepot. Oh. Ndara Wara Sri Kandi cal dipun beto napa
Ratu Butadara. Bagong. Non. Aku wis kandha karo kowe. Yen nganti ana babak kulite garwaku gedhene lakon. Sing gawe katriwandaning garwaku nyawamu ijole. Kula nyuwun pangapunten. Kula ya wis berusaha sapi-apike kok, Ndara. Ning mesti jeneng maling niku ora luwih pinter tinimbangane sing jaga. Soale kula kan kulino maling. Garwaku ilang. Nggih. Ming dalan loro. Kowe minggat apa tak pateni? Iya, Pak. Milya dipateni. Wong tuwa ora ngajar ora. Karo anake dhewe kok kon mateni ora. Malane ora urip ora bingungke wong. Lunga wae le, lunga. Arep pisan iki iso urip. Ning sombo taun kapan bisa ketemu karo aku le. Lunga wae rasa. Aja gelem nek dipateni le. Lunga wae, Gong. Milya lunga wae aja gelem dipateni. Mingkari dalan loro. Mati apa minggat? Aku oleh mangan jaluk sapa, Tru? Aku ora aturan ra doyan to. Oh, biasane ya sok mangan aturan. Atiku. Ora. Menengo kowe. Aku piye, Tru? Wis kowe lunga wae, lunga ki isih urip bane dipateni wis ora bakal urip meneh. Kula take samawan yen pamit, Ndara. Kakang Semar, kula garwaku ora Sri Kandi melu murca ilang cinidra Ratu Buta. Kakang Semar, aku kudu piye? Sampeyan iku duwe kakang ampuh. Ratu Ndarawati kok piye dipadosi nyuwun pitulungane ingkang raka. Iya, Kakang Semar. Oh, Suram Tiwangkara kingken ler manguswa kang layon denyailang kang memanise wadananira layu kumel kocam ranyo maratani malang nasibku Pisaro Petra maglegeken aku sedih kok maglegeken Pisaro Gareng pisah karo bapak mung mergo ditundung karo Ndara Janaka wis separan-paran iki arep mampir nggone kanca ming ayo padha nangis bebarengan. Ora ana sing tak pikir iso menehi apa panguripan karo aku mung do piye. Wah, jan. Cilaka iki. Arep ngapa iki? Bangane urip ora duwe sanak kadang ora duwe mitra kawruh. Luwih becik. Aku arep mlaku sak paran-paran. Wis ben weteng ora arep tak isi, ngelak ora arep tak ombeni. Mati nang dalan ya ben men diarani kena Covid-19. Mangkelake aku. Wis tak niati kaya ngono, imbangane urip wis ora ana gunane.
warudayang mak bang bu bolong kali cudi sapa sing gawe. Iki dewa kok ora ana wujude. Pancen ulun badan alus, Bagong. Wo, kok nitik suarane Bathara Antarada. Iya. Kok mek wujud kabut kaya ngono. Wayange urung disiapke. Lah ya sak anak-anane kan wis. Gandeng wayang Sliman ya wis ora apa-apa. Bukti kula pukulun tipes padha-padha. Ini ngene, Pak. Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul. Ki mang penonton do mbayangke iki kebul mulek-mulek kae kaya mistis banget lho. Iya, iya. Iya jengkolmu merasa. Ora ana wujude kaya iya. Asing jeneng wayang ki ya sok lali barang. Iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, kowe nyanding bojoku ora? Walah. Bojo kaya peyeke digemaken. Ya wong ki tresnane ya dhewe-dhewe kok kaya. Ha ngene ya, Bagong. Ulun jarwani, kita ki ora kena mati. Nanging kita kudu iso mbalekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi? Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang gawa saka kasatriyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimurti. Mula sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang gawa. Wah kene tak jaluk. Hus. Aja sembrana. Yai Pasopati bakal ulun balake lan jeneng kita, nanging kita kudu iso ngrampungi. Ya kuwi langing Wara Srikandhi. Terus carane kita aja wujud Bagong. Kita wujud Nalendra. Bakal ulun ingkang wujud sarta balekake sarta ganti wujud jeneng kita. Oh nggih, ngetaken. Kyai Pasopati kula trimaringaken rumiyin. Nya, tampanana Bagong. Kekuatan yang Pasopati iki pancen kaya mengkono kuwi. Lan kita ngerteni sejatine Kyai Pasopati iki ora wujud panah, nanging wujud daya kekuatan. Ajare ana sing ngendhake nek Kyai Pasopati iki wujude bedane kaya wulan tumanggal. Tanggal pira dhisik? Nek tanggal tuwa ya rampuh. Ampuhe tanggal 6. Iki nerada iki mesti wuda. Hus. Ketara ditutupi putih-putih kaya ngene. Aja sembrono. Kita ulun ganteni ya, Bagong. Ngestaken dawuh pukulan. Jagat Dewa Bathara. Wah, dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndrawati. Wong semono mangadili kowe. Ana sasmintane ingsun Jagat Dewa Bathara, jagat gedene Raja Majapahit. Kita ulun paringi tetenger Prabu Astrajingga. Majiku ibini. Ora wis. Astrajingga paring tetulung kan para Pandhawa ben Srikandhi bali ana ing Madukara lan Kang Nyidrawara Srikandhi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka kuwi ketemu Kresna. Ora apa-apa wong lemu kita. Kita kresndut. Nek wong samana mangadelane Dimas Arya. Dimas Arya dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kondur makayangan ya.
Ora? Nggih. Uswatara wanci adimu Janaka ora sowan. Ya. Mula si Adi tak jawil metu saka Datanegara Ngamarta wigatine bakal ndak kanthi tilik marang adimu si Arjuna. Resna kakangku. Yen pancen kaya mengkono ayo digelak lakune. Mundhak dadi pangarep-arepe mbarep kakangku. Lho kok sik? Lah kae malah Janaka tekan kene kae piye kae? Ingkang Kanjeng langit kelap-lapaton lerekin saking risang mawe gandrung ing Arjuna nunen maring adal kucem guayaning si Adi rengu pasuryane eneng apa Koko Prabu Madukara ketaman nelampahan lelakon apa pusaka Kyai Pasopati ical nyarengi Wara Sri Kandi cinidra dening Nalindra Yaksa. Monggo kula mboten mangertosi wonten pundi dunungipun Nalindra Yaksa menika kala wau. Koko Prabu, piye? Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka paring pepadhang dhateng pun Janaka Koko Prabu. Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lereking sanging risang mawe gandrung ing Arjuna lunen maring adhaw. Ora usah ndadakake ing maring dawuh, marata sawangen kaca paesan iki. Gage Yayi, sawangen. Yata laruta saking godha sang kula-kula. Yen amutusa sang Sri ing wis cetha Nalindra Yaksa mati dening tanganing Janaka. Satriya bagus Raden Janaka Nalindra Yaksa Kumba Yaksa kowe sing nyidra garwaku rambut balik tak pecah sira wah konangan mati dene wah ayo amuk Ilah dalah mejanane temen Arjuna mundur Werkudara ya kalah lah apa kudu aku apa jeneng leling semi ing atase mung wujud Nalindra Yaksa kok tuduna Tandrawati nganapakake kridaning Nalindra Yaksa mau ya aja seneng-seneng tak goleke jago kowe legane atiku. Sik. Iki kok
Lho ana wong kok aneh. Niwang sok mana? Mengadili penjahat. Ngadili luwe. Jagat pancene Bathara wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak tak anggo ihi bareng. Iki sapa iki? Ana wong kok sekirane padha karo aku. Kowe sapa Gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar para nyata. Kowe sapa? Nalendra mburi saka Mburi Wingking. Prabu Sri Ndang Mulya. Tak totok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Durung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Wigatine Prabu Astra Jingga. Ana jawabmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adhiku wadon jenenge Wara Srikandhi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit iki. Saguh ora? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Yen manyan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana alam brana iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wati. Dapure kaya WC ngono. Wah, edan troco banget terus. Mungsamu nendi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Ya. Iya. Aku tak mangkat sono. Iya sing ati-ati. Kowe ya? Iya. Ngece aku kaya aku sing Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembongke Nalendra saka Perumahan Indah Permai. Aku Prabu Astra Jingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuh Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adhiku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Wah. Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gunjang Ganjing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah Dewa Srikandhi. Prabu Astra Jingga babar Kilura Bagong. Aduh!
ya Bagong. Sampeyan mriki. Hi. Bagong. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Dudu aku sing kudu ngadili sata menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa Sinuwun Darawati utawa para Pandhawa. Ora iseng sampean gerangan ora. Mbaya eling. Wis duwe bojo sikil papat kurang apa? Ora ae, Sinuwun. Punten kok nggih kula sampun ndodok ing ngalematan. Mboten nginten bilih Kang Pimba Yaksa menika bapa Penemban Durna. Ha inggih, inggih. Lah kersanipun jantosipun kula badhe madosaken sederek Satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayuhipun para Sri Kandi. Lho mangke rumiyin. Para Sri Kandi menika sampun dados tetimbanganipun kadang kula Janaka. Upami bapa Durna menika tresna kaliyan para Sri Kandi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musim maling lho la iya. Nyolong ora. Kapok ora kapok tak uyuane. Aja-aja, Bang. Aja, Bagong. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng bapa Penemban Durna mriku guru kula. Tertemtu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima, inggih trimah. Bapak Durna benjang mari sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun boten sae. Oh inggih ngestakaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka, iya Bagong. Pusaka Pasopatipun kondur menyang endi? Dipun beta kula. Lho. Mbok gawa nggih balekno nang Madukara. Nggih mengke kula konduraken. Yen ngono wis katon padhang kahanane Janaka, muga-muga kabeh tentrem ayem ora ana apa-apa ya Arjuna.